Pundi aku kurang piro Pak Don? Kok kurang piro piye to lagi asok ping pindo ya berarti kurang 10. Wis. Wis ngono ae. Tapi aku setung arep rai Pak Don. Prei ki arep nyandi. Arep rewang. Ya ora apa-apa, sing penting setung arepe kudu mbok beli pisan. Nyapo pepen-pepen rung mari kok ngalih mbok pepen njero wis garing. Ora Pak Ton, aku kijek njik kok kumbandek njero kala. Njik kok pemen ra karo biayaan gek nyapo setu setunan. Mosok ki mung dina setu to Pak Ton, kok gak Jumat to? Bukane sapa to ngepur ki. Gak lama belah sih. Lah tak pikir ki melak dino Jumat atau Pak Ton. Lah apa yo enek to seminggu kok Jumat e ping pindu. Piye wayahe asok. Lah ndene nek setu bojoku kok gung bayaran. Lah kerja nang ndi to bojomu? Ora kerja e Pak Ton. Wong ora kerja kok jagani bayaran mut gue gambar mbilung piye. Terus terang Pak Ton, setu iki aku urung iso asok. Piye nek tak do beli setu ngarep ae? Setu sing wingi jare mbok do beli saiki. Mboso saiki mbok semayani arep mbok do beli setu ngarep. Rumah sammu bantrek kok piye kok dobel-dobel iki. Ya terus piye to Pak Ton? Arep budal kerja. Jo dalan yo do ditutupi kabeh, akhire yo ora iso kerja, terus arep oleh duit kondi. Jenenge wong utang piye yo yu, kudu wani tanggung jawab. Yo mbuh piye caramu ampre iso asok. Wis genah Pak Ton, lah terus ne ora eneng opo-opo, terus opo sing arep tak nggih asok. Yo duwemu opo ngono didolak kenek to nggih asok. Lah wis ora eneng opo-opo. Apa orang yang barang sing Pak Yudi dol wisan Pak Don? Terus apa ngene Pak Don? Apa to? Sampean ora usah mantuk. Sampean nginep kene wae. Oh. Tapi hitungannya rong asokan lho. Piye? Eh, ngawur. Nah omongi diatur. Bener aku bang plecet yo. Tapi rasa rendah kuwi. Ya, jumpa gak nang mata? Orang, ketisik mau wis budal nang alas.